mula beli bakal demen kembali haro wong ayu enajan nangis bati. Maan duduk bakal di steka wis dadi critane sampe ning kene bae gonggane sira moto saken cinta salah sapa mego saken tresna beli bakal temen-temani haro wong ayu enajan nangis batu. Mama Haji Ulis perdana OC Mama Haji Odong. Lajan senung kemaksa wis ngaku berbuat dosa tuan mah biasa cuma anak ning lida kian wis lara ati nang pengen disakiti wis ora suci ajak jadi siji dan adus banyu kembang jujur ning pangeran duduk kakang misteri wis tadi ceritane sampai ning kene bae yang punya kosmetik. Lajan senong kemaksa wis ngaku berbuat dosa tuan mah biasa cuma anak ning lidah kian diselang di sini senang gembira aduk bayu kembang insya pasino wujud ni pengeran
hidup kakak wis teke wis dapis pisane sampe ning kene Mama Haji Odang, Mama Haji Odang majikan dua. Najan senong kemasan, wis ngaku berbuat dosa, tuan mah biasa. Banyu kembang insa pasino rujut ni pengeran duduk kakang wis teku wis dapis pisan